Iya, iya. Dibacutake gentenan sapa? Ayo Tin, gentenan ta Tin? Iya. Jumeneng. Iya. Ngulet sik, ngulet sik. Kowe iki ora entuk nesu. Kowe iki dadi julukan anyar kok ya. Engko sapa ngerti ditulis nang papan kae kanthi bintang tamu Sinden Tatin Hai Lestari. Iku meng mergo jenengan kuwi lho. Ayo ora apa ora. Aku ki oke kok mentenarkan seseorang ki oke kok. Iya. Prastiwi kae dadi SpongeBob. Iya. Prastiwi dalam kurung SpongeBob. Ya, Spom kok stong. SpongeBob. Kowe iso dadi ngono kuwi malah terkenal. Lah kowe iki ora mung nang kene lho. Ora mung nang kene. Wingi nang Bontang kowe ditakokke lho. Lho Pak Sino, Tatin hae mboten tumut to. Aku yo maksud mboten hae tumut aku ya. Sinten Oh, oke wong kono. Iya, ditakokke. Saking dene lemu. Napa? Budhek kuwi dadine. Ora ya. Nah, ya. Yo nyanyi apa? Ya nembang apa? Duet mboten. Heh? Duet mboten. Duet karo sapa? Oke, ya duet Yai Kakung karo Yai Putri. Ya. Sapa sing kepareng dueti? Ayo sing ngerbab. Ya. Ayo ngadeg ora sembodo ngebasi oleh akeh to kowe. Cilok ora. Ha iki sing ra mangkat wae pira wae? Oh 5. 5 nek ping sak yuta 5 yuta lho kowe. Urung turane nggone dalange. Ayo jumeneng ora merna-merna iki. Ya jumeneng iso jumeneng ra. Ceket-ceket. Parani digandeng Din, parani. Oh, kok kaya wong ra weruh digandeng. Iki susah ngadeg dhewe kok. Parani, kei gutik. Men ngene iki. Benake sik jarike. Ngopo? Iki peneruse pelawak Junedi. Dalu wae. Ora, mbok ora. Iya. Arep duet apa ning aku mah lho nek lagune duet ki maksudku satu lagu engko le bawa wong loro genti-genten. Nggih. Pamane kaya Kadung Tresna bawani wong loro, pamane kaya apa jenenge Setya Tuhu bawani wong loro. Ngono kuwi. Nek duet apa Rondo Kempling mayar. Ndas mundi Bayu, ndasmu nendi? Ndak pundi kok ndasmu ndi? Ya alon-alon iso. Iya. Lah apa? Ya apa panjalukmu ku? Mekaten inji to Kang Mas. Panjenengan lajeng nyuwun menapa to Kang Mas? Nyuwun patimu. Wow. Kadosipun panjenengan rumiyin ingkang modar. Apa stop. Ayo. Ya njaluk apa? Lah apa? Nyuwun apa Cahyo? Dibawane. Bawa apa? Apa sih sing kira-kira kono ora iso. Dadi kudu iso mirang-mirangke kono. Ora ingeng Tin. Ayo. Lah apa sing kowe iso wae? Oh, Apa ndang muni? nyidam sari ya kena. Nyidam sari wae rasa nanggap wayang. Ngrungokke wong ngarit kan karo upama sih. Tapi Banyu langit. kan wae apa? Gudeg Jogja wae piye? Aja. Ya apa ya? Serius. Lah ya aku manut panjenengan ningsun Kang Mas. Napa Pak Seno? Apa terserah nyingkar nyingkur. Gubuk asmara. Gubuk. Kowe ra nggonmu mbiyen to? Gone sinten? Ya kali jenengan. Pak gede parangtritis munggah cilik-cilik.
Hah? Aku biyen ngawal. Ya enggak apa? Ngingkar-ngingkur. Ngingkar. Engkole nyingkar-nyingkur. Ayo. Oh, Parangtritis munggah ngopo? Ana gunung. Ana gunung. Gunung. Terus? Ya wis gunung-gunung kuwi. Tekono pake kan lho. Ayo. Ayo Ya diwiti. wis sikekno. Cakepane diajari ya. Nyingkar nyingkur. Mas Keswan iki kejaba ngrawit ya kadang kala sok disuwun bintang tamu. Oh iya. Iki nek nyuwarake manuk pinter banget lho. Nama gadah manuk to, Pak? Oh, ora ngerti kok. Suara jalan tak cucurat. Mbak unekke manuke. Sesuk. Tak ngerti aku manuk. Sok. Sesuk. Wiwit Ora sacekelan cagak. tane nyingkar. Neng napa tekang Mas? Nek mbok mules niku mbok wau mboten sampun nggah riyen ngono lho. Masuk angin. Oh diajar. Coba to kerono. Engkang pundi? Kang ngarep napa mburi? Ya semanut sak kelasmu cendi. Kira-kira piye? Ora piye-piye gak wis gak. Kowe ngapa ya? Wiwit tane nyingkar nyingkur. Kecengkok apa e? Aku ki karepku arep gregel kaya ibu-ibu lho ra iso. Ora. Ya, coba. Bagi cocok ki padha-padha rasa gregel. Langsung. Ya gregel ki nak. Lingsam yen ke mutan Neno. lelampahan kang kawuri Rumangsaku piyai kakung nek ketemu kancane kok sing ditakokke sing ora ana. Iya. lah pripun to? Apa Keswan kuwi? Takok pripun? Iki nang Jakarta ketemu kancane lawas iki. Nggih. Kowe lah, kowe to Mas. Wah, suwe ra ketemu. Di obat kuat ora? Masa langsung enten niku? Mbah. Lah arep dinggo ngapa to, Mas? Golek mulai ben kuat lho. Lah apa wis ora Iki kan kuat? bledekan terus to, Mbak. Oh. Ya staminane ben jos. Wong melek kok ngene tangane. Ya kan kuat. Melek kan ya mripate tau ditangane. Kalau bojone lambene saka puteran radio kowe. Wis ngene iki pisan. Nek wis wani maju ya aja gagas ya. Ora tak gagas. Ngono kuwi. Anggap wae aku ora di bojo ngono ta. Kok sendiri. Aku ora omong. Sabar. Ya resiko dadi bojo artis iki nek iki lho. Iya. Ya dirampunge. Tresna tulus. Ayo. Lah aku bar lho. Hah? Bar. Bar. Ya wis. Piye to lah aku Ya bar. maksudnya aku gentino lho. Iya, heeh. Denengane lek. Ora sumo. Sesuk nek tampa nanggap mayang tak suluh. Dalang po? Wo dalang. Aduh, lah kok aku ora tau ngerti le mayang. Wah. Rahasia kaya mayang. Pemilihan umum. Pemilihan, 5 tahun sekali. 10 tahun. Oh, 10 tahun.
Tresno tresno tulus terus nadyan ing gubuk engeng mor wis baleni ora engeng apa Tresno tulus nadyan engeng ingin apa enggak ingin apa Apa? tresno tulus Mbok sing total ngono lho. iki wis total Ngene suarane nek arep pengen ngene ya ngene, Iya. ngene iki apa? Ngene. sanepon Apa? kode Kodene piye nek ngono iki? Kurang ajar. Tresno tulus oh sapa ngerti kowe iki sing totale main sapa ngerti esuk iki disiarke streaming ki 15.000 wong sing nonton so nek ngerti ndalah sesuk bengi wayangan terus anu mawon bintang tamune Tatin karo Kiswan lho mundak to bayarmu iya mundak sudo iya Tresno tulus nadyan nadyane Mbok aku nang kene lho. buk as mor Yo teng. Sale kowe ra digagas tin soalé sing kulino nembang gubuk asmara kan Ika Nggih. Aku kagak masuk ya. kagak masuk Wah. soalnya kamu sama dengan istrinya iya sama yang di rumah hari ini muni kaya sing nang omah kaya kulkas muni ora ding ora oh Mbak ya ya Apa ora? Neng piye? Lah aku mana dalange nek rongkon mulai ya urung. iya Pak mulai Pak mulai nanti iya ya yen liwat aku kelingan gubuk kae Nih, aku tak gondelik aku terima ana njaba ora iso mun jejer kok nang jowo